Bareng-bareng Casanova kembali ya. Sapa sing ngidam? Aku ae wis. Sing ngidam aku. Aha, aha. Aha, awu awu. Aha. Mateng telung bulan iki jarine ngidam itu keturutan iki ngidam apa kesempatan Iki kena perbuatan Apane kok iki? Aku cilik kok gawe lap. Kena ngompo Kowe seneng ku gawe turu. Rata wae mangko kowe nes. ayo mesti tonton Dadak kesuwen barang lho sampe ayo iki. ono piye kareman ono bojoku sing ayu dhewe ayu dhewe ngerti gendang tak turuti Sing kepingini, sing gampang-gampang, janji kudu keturutan. apa kuwi Aku pengen betal, sing ono endoke. Loh. Aku pengen betal, sing double endoke. Alah, kono. Aku pengen betal, sing akeh amine. oh ngono Ya, kok tak jelas. pesen ke saton kowe pengen pentol Sing double endoke, kowe pengen pentol sing akeh amine. Kembali lagi ya. Ya kan bareng-bareng Waske. yo wis gak ayu bojoku sing ayu dhewe ayu ini gendang turuti Sing kepingini, sing gampang-gampang, janji kudu keturutan. Aku pengen betal, Ono sing apa? ono endoke. Aku pengen betal, Sing ono apa, double Nek? endoke. Aku pengen betal, sing akeh amine. kowe pengen pentol Sing ono endoke mas, kowe pengen pentol sing double endoke mas. kowe pengen pentol Sing akeh amine. kuwi pentol model apa to sing enek kowe pengen pentol Sing double endoke. kowe pengen pentol endok Sing akeh amine mas. ayo ngono Oke. kuwi lho dadine Lah iya. heeh lah wong didadak kaya ngene sumuk rasane lah ora Ora apa-apa, patek Mas. nyantol ngene iki